Engko tak omahku kayak ngamuk nang Pak Lurah. Tidak boleh sih. Kemudian guruna matur nuwun ning kakak kunci. Matur suwun sampun. Nggih, ceramah kali kula. Matur suwun nggih, salam katur kagem Pak Lurah. Sampun nggih. Lintune mengki nyusul teng andhap. Niki pun napa direk? Saya minta nggih moga petugas cari dana lainnya langsung berpencar. Sedangkan majariah niku ibaratnya dhewe niki wong mancing. Kertas wong mancing napa mboten? Wong mancing niku sing ditokno saithik tapi entuke gedhe. Nggih napa mboten? Mancing niku ora ngaten arep mancing iwak, punute napa? Paling cacing cilik. Tapi mengke ento iwak, nggih napa mboten? Sedangkan niku nggih ngaten, ngetokne sithik syukur akeh. Insyaallah kali Gusti Allah dijoli kang langkung sae kang langkung kathah. Amin Allahumma. Minangka kita cari dana ngatos sugih mikir mriku muga-muga sing kersa sedekah majariah kabeh sedaya hajatipun. Nggih, petugas cari dana monggo niki meling kula siji mengke nek enten sing dereng nyemplungi tunggu-tunggu nganti sak metune dhuwit aja. Liya kancane. Tak dongakno semuluran rezekine. Muga-muga padha ditampa ngamale. Allahumma amin. Jadar mawon. Salam bedar. Oh, kula riyen. Biasane mah sayyidina Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salam ala sayyidina Muhammadin ada sini alhamdu bil rawadu wa tanfaridu bil qurbu wa tuqadil wajhu wa tunalu bil
sing dereng napa niki diparani kondak dadi bumi dengan celuk kene Mbak wonten aja alhamdulillah pun niat saya niku aja diurungke dadi kodak amale anu Mbak mriki dereng lha niku sira to mawon nek tengah dereng Mbak jenengan paringaken mriki kersane mlampah piyambak nggih nggih monggo yo ning isor iki minimal yo